Prabu Baladewa, rasa keswat loro Baladewa.
Yo awak dhewe kudu maju bebarengan.
bisa hilang gede. Wah, yo. Terus gue tetap silaku nang kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Duduk dulu, mulai ke sini. Nah, mic-nya dipasang. Ya. Namanya Mas Argani. Oh ya. Masih sekolah? Masih Kelas berapa? 2. Kelas 2 SD. Rumahnya mana? Sidomukti. Sidomukti. Bapak ibu ini datang? Ada. Putranya siapa? Bapaknya Ya, Mas Argani, wayangan Anda sudah lumayan. 1 orang sono, ya, Sunan, Greget Sau, lumayan. Neng, jangan dibantu oleh wong sing jenenge dalang kuwi pancen kudune sikil yo nyambut gawe, tangan nyambut gawe, mripat nyambut gawe, utek nyambut gawe, pikiran nyambut kabeh. Lah kok nak dudukan ora dibantu kok mayang dibantu. Ning wis sampe kok nak latihan terus, segep latihan, mengko latihan ngeprak, latihan dudukan bagus lagi. Saya tanya, bisa silo tumpang? Enggak bisa silo tumpang? Bisa? Coba. Silo tumpang, mana? Kayak jalan ini. Nah, ayo yang tengah di atas pupul dah. Bisa. Bisa. Nah, itu silo tumpang. Nah, itu nanti untuk ngeprak sendiri, dudukan ya sendiri. Latihan itu bagus. Tadi. Kemudian posisi wayang ya, posisi wayang. Nah, wayang ngono kae wayang turu. Wayang turu. Lah sing bener rumusé piye? Dikatake. Lemahan to, Le. Kayak lungguh sikil, lemahan kuwi dipaske sejajar karo lemahan geber. Wis sikap wayang sing bener. Coba jajan kayak anu. Kayak lho. Kon sikil kayak dipaske karo pinggir abang gitu. Nah, rada plastik bisa cacangke. Kurang lurus sih. Sejajar. Oh, coba kan. Latihan iso. Nah, lah sikapnya lah pas to ya. Nah, menurut kau wayang urip nanti tak mau jangan malah turu. Itu sih. Betul apa wis apik. Usaha itu bagus sekali ya. Terus saya kira basa mau kaya apa sasi-sasi iki ya. Kuwi ana syaratte mau piye pakai syarat ngono ya. Piye pakai syarat? Kanthi syarat. Oh, kanthi. Oh iya. Bagus. Pikir nak pakai syarat masalah dudukan ya sudah contoh diwakili ya isih kurang jelas antara dudukan sampah, dudukan serepek, dudukan padetan apa meneh sing cetha dadi kendali ben ra bingung
Mau kendali lah mau tak tanggap karpe dhewe lah karpe sapa gitu. Kan terus oh ya suluk geget ya wis lumayan. Suara dibedake ya ya. Antara Werkudara, Gatotkaca, Antasena, ya senajan to sing bocah ya ora. Ning berusaha dibedake suara Werkudara kuwi dhewe. Gatotkaca yo dene ana sing aja padha wae. Kaya contoh disinau. Terus nah, sabutan ya. Sabutan diupayakan aja nanti nungkak irama. Ngerti nungkak irama? Oh. Dan terus dipaske tebakan, paske gong. Tebakan terakhir gong. Tetep anu. Oh. Saiki kita anu sabutan, mau sabutan apa sih kata sabutan apa? Belum iso. Prapatan. Terus nah diusahakan yo sinau neh ya sinau. Nak arep malih patet. Wis sapa bage diusahakan nganggo disuluki. Jadi orang mau pocapan iki wis bakane wayah besok kan pocapan. Ini nak nganggo sunan oh iki patete wis bener. Kan kene tanggap. Dadi yoga-yogane tanggap. Ini nak iki mau kan mergo yogane krungu wis arep besok wae iki. Nggih sak ketawis ngaten riyen ning oleh Argani wis apik. Sinau terus ya. Sinau terus kalau malah terus gaden terus karo disake aja gelem dikepraki, aja gelem didodoki tandani dhewe. Ngaten nggih. Terima kasih. Nah, ini saya itu nanti gimana nih? Oh, ini baru diingaturi wawasan ya. Ini dudukan dan keperan kok dari sampai biji nih. Ini paling bui. Bui pak ini. Dari aku tak ibu bilang. Sakit. Nah, keperannya yang Tuh pengen iya betul toh. 50% berkekal. Semua gede support, tanggung. Apa ya itu durung enak ya. Oke, Bu. Ayo Tahun depan kurang diperhatikan. Oh, itu tuh 76 kok. Kudu 76. ujungnya apa? Enak. Terus pelajar niki bab ngeprak ya pengalaman yang ngeprak cara sila niku terkendala biasanya aja ndalangi soal ora iso sila yo sebagai gede kulo murid pirang-pirang suluke pinter sabetane pinter nah sila cekangkangan nang kalah akhirnya mundur halus nah niku tak semangati ngene kabeh mawon putu-putu kula sing cilik-cilik yang mau belajar niku manggamel bantal sing rada cempluk niku mangke posisine ngeprak panjenengan niku ngeprake mboten menteng kali niku posisi liga semen biasanya kalau delok dalam Klaten Solo nggih niku nek ngeprak niku enak iki kotake panami sebagian jadi makanya wayangan niku niku filosofi tidak bagus niku pernah pribadi terus wong dalang niku kasih koyo di dhuwur nang yang dhuwur nek nyetan iki 15
orang sampai tua ora pakai wali. Iku ora nyepakani lho. Ning ngangkate kan yo ben Mbak Kruso ben harus Mbak ini kali-kali deh. Jadi tanggal wong. Ya udah harus. Nah, itu. Terus posisi ini sampean nggo bantal kabeh wae. Gerakan anak-anak perlu bantalan. Niki pun ada kami bantu buku sampean niku rada ganjel sithik. Sikil iki iso ngendekke. Niku Pak iso jujur lewatnya meten. Balik sampean lemayan dua versi. Mentaraman kali Solo campur aduk sepengi. Mohon yang mandal kepram mentaraman itu lurus. Apa ya? Ini tidak bisa bermasalah mentaraman menteng tidak bisa jalan. Jadi sana jalan ya Solo iso, Mataram iso, niku kudu posisi tinggi dijak manggo bantal ya. Bantal itu ya so. Niku ini jalan daerah Purwodadi. Jalan ampuh pengengan. Lali rambut bantal dhewe ditanggap Mbah Lurah, Mbah Demang. Diampiri kacang silang niku bantal jenenge. Niku baru rasa tangi. Kualat karo bandane Mbah Lurahe. Mulane nggo diburi nggih Namayang. Ampun isih nang sindene nggo diburi kok sampeyan. Lho niku dalang-dalang kok batang kudune. Aja pisan-pisan nginggahi bandane sing omah. Nggih bener. Nah sinten-sinten niku gara-gara nggo diburi niku kan sejarahe. Ngambil bandane Lurah bar konjono Bang Juni niku dadi yang tambah itu ada apa datang tamu bahkan balik kan libur itu mulanya juga buat diri kabeh itu boro-boro ngoten niku ceritane Mbah biyen ya nggih bantang nggih nggih kabeh wae siapapun dalam undang-undang kecil-kecil pakai duit wong kula menang duit nganggo napa nggih bantal nggih jadi napa lari Semayang ora ketok bebas sampeyan nggih pun saya niki seandainya kepraan kali jodokan sampean dhewe nomor 1 jenengan. Nah, kan niku ora yo dipodo. Kelas 3 kabeh ngoten nggih. Kelas 3 kabeh gurune sing kelas 1. Semakin saran kula entos monggo.